Wahyu Kudo saking Dusun Tompak, Kecamatan Selopampang, Kabupaten Temanggung. Mbok bilih samangke angganipun nggadahi wonten klentak-klentunipun saha kekiranganipun segenap anggota Brondut Wahyu Kudo saking Dusun Tompak. Nyuwun agungi pangapunten ingkang kathah. Pramila saking punika dumateng para rawuh sedaya. Monggo sami dipun ambrik sami Brondut Wahyu Kudo saking Dusun Tompak, Kecamatan Selopampang, Kabupaten Temanggung sapunika. Sugeng dalu, sugeng ambrik sami ngantos paripurna. Jik jik oke, masih semangat, Bro. Oke, yo. Kita bisa berjoget tapi yang tertib dan aman ya. Oke. Cek, cek. Cek, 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 cek. Tarik, coy. Kita berjoget bersama Brondut Wahyu Kudo. Oke, salam kenal, salam jumpa perdana. Brondut, oke. Kanggo miwiti sedo perkara kanggo ikati bismillah iku kanggo miwiti sedo perkara kanggo ikati sawuse nole muji ing Allah lafali muji alhamdulillah sawuse nole muji ing Allah lafali muji alhamdulillah semangat, bro.
Oke, yo. Oke, perhatian semua. Siap, grip. Ke kanan satu langkah. Jalan. Lencang depan, grip. Tegak, grip. Jongkok. Sugeng rawuh para tamu para mriksa ingkang wonten mriki. Monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh para tamu para mriksa ingkang wonten mriki. Monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Berdiri. Je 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 je. Ase, ase, yo. Tarik, tarik. Sedaya bukan sedek jen sugeng dateng para lawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya. Monggo-monggo ingkang sakeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya. Monggo-monggo ingkang sakeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya. Ayo goyang-goyang yo. Pinarak mriki sedaya aturaken sugeng dateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya. Monggo-monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya. Monggo-monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya. Asik-asik. Tarik-tarik. Tarik-tarik. Goyang-goyang, asik. Goyang-goyang. Aturaken sugeng dateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya. Bukan sedek kok ya. Sugeng dateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya. Monggo-monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya. Monggo-monggo ingkang sekeca anggenipun sama
jebet. Ayo poro konco. Ta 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 ta. Berdan siap grek. Ke kanan satu langkah jalan. Oke, siap grek, lencang depan grek. Tegak grek. Luruskan. Untuk dimohon untuk penonton yang tertib ya, karena ini Brondut main di sini untuk menghibur para warga masyarakat Dusun Belang. Jadi saya minta untuk yang tertib jangan bikin kerusuhan ya, biar
drondut saking Dusun Tompak berjalan dengan lancar. Oke, ini bisa masih dilanjutkan atau tidak ini penonton ini? Oke, Mas Bro, kalau bisa untuk menjaga kedamaian dan ketertiban ya. Nanti ini Brondut masih, waktunya masih panjang. Jadi, kalau bisa jangan bikin keributan ya, yang damai ya. Sing damai masih. Tambah konco, tambah sedul masih. Oke, jenengan mriki-mriki, kancane akeh. Aman. Oke. Barisan. Lanjut. Oke, masih dilanjut gak nih? Lanjut ya. Oke, Mas Bro, mantap ya. Yang aman ya. Oke. Yo, pasukan Brondut. Yo, Mas. Hey. Mas. Hey. Hey. Oke, jangan ketertiban ya, Mas ya. Oke ya. Oke, yang kalem-kalem saja. Oke. Besok di akhirat melakum lakunya.
bakal keliru. Lamun ngoteng ilmu bakal dadi guru. Besok neng akhirat laku-laku mesem guyu. Ondo-ondo jaman wis tuwa mun tak kakean dosa. Lamun kakean dosa bakal disiksa. Besok ning akhirat laku-laku nyokong poho. Are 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 are. Oke, tetap semangat, yo. Perhatian, berhadapan. Atur cek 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 asik. Kae kae ho ha ho ha ha e ha e ho ha ho ha. Awet tutur marang sira bocah ayo, sira takon ngaji supaya besok men ngerti. Saat ngaji tikawi sanguning kutho layu, aja pisan manut marang pembojo ing mbakyu. Saat ngaji tikawi sanguning kutho layu, aja pisan manut marang pembojo ing mbakyu. Ing sun kawen tutur marang sira bocah ayu, sira
takon ngaji supaya besok mengerti saat ngaji dikawe sambun ning kutho layu aja pisan manut marang kabojo ayu
Oke, masih semangat penonton? Oke, mau dikasih dangdutan? Karena waktunya sudah malam, besok dikasih dangdutan ya, dikasih artis. Insya Allah besok tanggal bulan Maulud, Dangdut Wahyu Muda akan main plus-plus dangdutan ya. Panjenengan bisa menghadiri dan bisa pinarak wonten ing gubuge kawula nggih. Oke. Oke, siap. Langsung. Cek. Cek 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 cek. Oke, yang tertib dan aman ya. Oke. Thank you.
Oke, perhatian semuanya. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Nah. Tegak, gerak. Se-se-se. Dan semua berhadapan. Sila dasar
hasil tanpa pikir. Kecuali di luar negeri. Oh yang mas bro. Asik yuk, pasukan joget yuk. Kita berjoget bersama Produk Bayu Budo. Asik, kalem-kalem mas bro. Dan hadap kembali. Onde onde kandum, onde onde kandum, jopoin nak jero arum, arum arum wangi, arum arum wangi. Besok gede tak anteni, tak tukono klambi, tak tukono klambi. Sing model zaman caiki, bacikur kacang ijo, bacikur
Wahyu Murdo, Wahyu Murdo, hidup Wahyu Murdo. Poni unikan dom, poni unikan dom, jopoi nangyaro arum, arum arum wangi, arum arum wangi. Besok gede tak enteni, tak tukono klambi, tak tukono klambi. Sing model jaman saiki, bajikur kacang ijo, bajikur kacang ijo. Wahyu Murdo, Wahyu Murdo, hidup Wahyu Murdo. Pun diundikan dom, pun diundikan dom, jopoi nak karo arum. Oke Pak Juri, yo. Arum wangi, arum arum wangi, besok gede tak enteni. Tak tukono klambi, tak tukono klambi, sing model jaman saiki. Bajikur kacang ijo, bajikur kacang ijo. Ayo pelan-pelan goyang, yo Mas Bro, yo. Oke. Santai. Yo. Santai-santai Mas. Oke. Santai-santai. Cek, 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 cek. Santai-santai ini Mas Egi, pelan-pelan mawon ini. Nek dikasih sekeras keras pasti jenengan banter li joget ini. Baru
Oke, matur suwun nggih. Glondut Wahyu Mudo saking Dusun Tompak. Anggenipun gadahi wonten klentak-klentak